Para pamirsa, kita pinanggi malih wonten ing Sabdo Winedar Ahad 19 Juli 2021. Kula Agus Sugiarto saking GKJ Karangnangka Klasis Klaten Barat. Ing wasan menika leksonari Yesaya 2 16 dumugi 8, Jabur 8:6 11 dumugi 17, lan Serat Rum 8 bab 12 ayat dumugi 20 lan Injil Matius 13 ayat 21 dumugi 23. Kita badhe sesarengan mirugan wonten ing Injil Matius bab 13 ayat 3 jejer ing dalem menika Gusti sing pirsa wektu panene. Injil Matius bab 13 ayat 3 mekaten, cik ben padha tukul bebarengan nganti mangsane panen. Ing wektu iku aku bakal tutur marang sing padha drep. Klumpukna dhisik alang-alange lan bentelono banjur obongen. Sawise iku gandume klumpukna ing lumbungku. Para kadang kinasih, Gusti Yesus maringi pasemon bab nyebar wiji kang sae, nanging nalika dumugi wekdalipun wiji punika tuwuh ing antesipun wiji sae menika tuwuh ugi suket alang-alang. Ingkang nanem menika Gusti Allah, dene sabinipun menika donya utawi panggesanganipun manungsa ing jagat. Wiji sae menika piwucal saking sabdanipun Gusti ingkang dipun ugemi saha dipun tindakaken dening para umat kagunganipun Gusti. Dene wiji suket alang-alang menika daya panggodaning iblis ingkang ngrasuk ing gesang manungsa ingkang arupi sedaya panyambet damel awon lan piyala. Awit panenan nembe saged dipun tindakaken saksampunipun dumugi wekdalipun panen. Mila kados-kados kekalipun dipun kendelaken gesang lan tuwuh sesarengan ing sabin, ananging sedaya namung nengga wekdal ingkang prayogi kagem misahaken kekalihipun. Asring kita rumaos gumun kok wong ala katon sukses, dene wong becik kadang nandang sangsara. Nanging paseman menika paring piwucal dhateng kita bilih Gusti Yesus nderek nyekseni lan panjenenganipun boten kesupen. Nalika sampun dumugi wektalipun panen, Gusti piyambak ingkang badhe milah antasipun alang-alang lan gandum. Suket lan alang-alang badhe dipun besmi srana latu, dene wiji ingkang sae badhe dipun tunggilaken lan dipun bekta dhateng lumbung gesang ingkang kebak kabungahan. Semoga kita tetap setya nandur kabecikan sanajan kawontenan boten mesti ndukung sampun ngantos kita kendho awit woing kabecikan menika boten lajeng ketingal. Gusti paring ganjaran miturut wekdal lan kesanipun. Mugi kita tansah saged ngupaya dados wiji ingkang sae, sabar, tetep makarya lan ngladosi ngantos raipun Sang Juru Panen ingkang sejati. Amin. Mekaten mugi andaran saking Injil Matius menika dados berkah tumrap kula lan panjenengan. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, mugi ing kahanan kados ta menapa kemawon kawula tetep saged nandur kabecikan lan kanthi sabar nyrantos berkah patuko ing wanci patuko. Ngapunten kawula ing Sang Kristus Yesus. Amin.